Bien ada seorang rohib, ada seorang pendito Nasrani. Pendito Nasrani itu tak kundang, masukur, e jika menebak sesuatu tepat. Woy, sewakirnya masyur. Lah, seorang muslim cukup merasa tersinggung. Lah, iya loh, wong, apa-apa, saat ini pelayu wong, wong pastur. Cian, nyatihun di alah bedi'an, like menebak apa-apa. Nah, tepat sasaran tenan. Woy, saat dukun-dukun kiai, tidak oleh pasaran kabeh Pasaran ini mati, kabeh berdua melayu, nyangguni, pastur. Akhirnya salah satu dari kiai muslim Ada yang punya rencana jelek Ya sembuh jelek bunda, Ya sepokoknya Ini pastor kondang ke mas hur, ini Mata ini pasaran orang Islam Seorang kiai muslim Ada yang mengambil peso Peso Dicencem ning badang kodok selama satu minggu Wasi ini pun dikum ya dikum yang batang kodok minimal tujuh hari, tujuh malam mingkulik ngeni ilu lang mandi ngalah-ngalah nih geris ngalah -ngalah warangan ni pancen pun lahir loh ni bareng lahir ni ku dicencem ni batang kodok tujuh hari, 7 malam moses garing karu wong islamu disengklit ni geger gini tujuh hari ni medayoh mingkul langsung ditikan dengan pisau tersebut Jadi sik teko latar Nasroni pun ngeten ya muslimu alki siki naka, wahai orang Islam buanglah pisumu dulu baru masuk ke sini. Padahal gelat ini disengket jeruk keker emburi keker ini. Akhirnya yo ya, puas wahyio mandi tenan pajen bedek yo ya, pener tenan. Wong barang geladi tidak delah geger mburi kene kok iso roh iki ndak wong sakti mandra guna wis dibuak wis angkat tangan pancen ya tenan pancen mlebu akhire takok bima ada arafta ndak ngono bendito, dengan amal apa kamu bisa awas kamu kalau menebak tepat kamu bisa ngerti apa-apa yang tidak bisa dilihat oleh mata jawabannya tidak ngeten. Ketika saya mendengar ada agama Islam, nafsu saya saya tanya, eh nafsu, kue pangganing nasrani, opo pindah yang agama Islam. Tiba-tiba nafsu saya merasa berat, saya ajak masuk Islam. Menurut kitab Injil yang asli, apapun yang dirasa berat oleh nafsu itu yang benar nafsu ku mlebu islam yang merasa abot oh berarti islam itu benar hak akhirnya saya masuk islam lem mlebu islam ini gara-gara ngalah no nafsu sepisan itu wow. langsung muka safa awas kiai-kiai sing sawil awas belas. Ini kurang mampu tempe goreng ini aja. Baiki terang le -le goreng ini mateng. Tidak bisa ini. Lian ini kurang bisa nebak belas. Tidak bisa ini. Wakeh satu kali ini. <laughs> ini kurang. Mulanya yang paling nyebet ini. Ini kurang lebih baik. Ngalah ini nafsu. Ngalah ini nafsu. Ngalah nafsu. Sedangkan pendidikan ngalah ini nafsu. Ini kurang. Tidak bisa ini. Tidak bisa ini. Tidak Napsu-napsu ni -napsu ku ngateniku. Wisto, Derajani menungsoi, Nini ku orang or, ngalim lan goblok, Mboten kanggi. Pinter moco kitab, Ndak kanggi lebab ni. Wisto, Luwa mbok pondok nginti manorakanggi. Napsu ni kalah nopo mboten. Lian yuk loh, Nasro ni, tok, Tapi lem lebu islam krono, Ngalah nafsu Peringkatnya mendahului, Daripada sing pinter moco kitab, lek bab ngale nafsu ki pasale ora bak isa maca lan maca ora kange bapak wacan-wacan ngamal lengedoyi nafsu lho ngeten iki lho sing paling angel ngoten niku kula panjenengan mulane para bapak para sederek ngalahne nafsu niku mengki lekne mboten wonten ngersane mursyidan kami lan wa mu kami lan mboten saged mboten saged ngoten mawon niki wae sing jurus-jurus ngalahne nafsu Pun, bon. Syekh Blablu. Putune Raden Patah. Sedina sewengi 24 jam makan 40 kali. Lemadang ping patang. Pun, bon. nyapa tujuane. Lho niki lho sing angel. Dawuh Syekh Blablu, aku wiritan gak ngantuk mergo wetengku luwe, isih urung mesti ikhlas." Lek aku wiritan gak ngantuk. Nih lera ngantuk merga weteng iluwe. Urung menunjukkan ikhlas. Saikin jajal. Wetengku warak. Taknggi wiritan lek pancen lekku mahaba yang Allah temenan. Gak masalah kabutan weteng, gak kabutan panganan. meski yo gak ngantuk. Sampai ngoten barang itu loh cobi. Cak tulah sak niki kula panjenengan ngoten mawon ngantuk tapi delok TV sing paling disenengi, sida ngantuk ta mboten. Wis sing seneng bal-balan ngoten mawon sak niki. Aja senetron, aja ngomongne senetron niku. Senengane bal-balan. Ngantuke sampai pendeng tau wis. Jan iya mata kelet tapi ndelalah beber maneh mergo apa sing di barang senengi. Lho lek kapan? Oh ta wa war, tapi lemah habbah nang Allah kok temenan mesti ngantuk yo ilang niku Syekh Blah Belu le le nulayani karpe nafsu dengan cara diwar kipol niku Syekh Blah Belu sejene karo Kaji Said Kediri Kediri li? Kaji Said Ki ambake anger mangan bojone kon nyawi silawuh Reno pitu. rena Ya anak ayam panggang, anak sate, anak soto, anak tonyo, anak macem-macem, renopitu. Renopitu ini kalau disawang disik, endi sing paling gak disenengi, ni sing dipangan. Paham dong? No? Betul nih orang-orang? Kau ngantuk, nyelok, ngelentuk-ngelentuk, turu lah. endi sing paling digethin dening di nafsu niku sing dipangan. Lho, soalé selera manusa kan boten sami. Kadang-kadang karo botokan seneng so bakul sate karo sate gak seneng blas. Bluwenger senengane uh, pecel lele, seneng macem-macem. Lek tukang lele karo lele yo gak seneng blas. Seneng macem-macem lho selera manusia. berbeda-beda, ndak panggah dan ndak sama. Dia ingin seneng soto, saya ingin seneng sate. Lundi yang paling ndak disenengi sing dipangan. Nyawang soto kok ndak demen. Eh, soto sing dipangan. Ngalih neh sate ndak demen aku, sate sing dipangan. Dilalah ayam panggang ndak demen pisan, go wedeng aku ngono kuwi. Wis telu sing digeding. Wah, iki itu iki demen kabeh, panganan kabeh. Ora sida. <laughs> Ora sida nulayani nafsu, ngujo hawa nafsu. <laughs> Sidhamun nafsu ne no lemu lek wonten carane Niki nyuwun sih, niku karepe dhewe panjenengan. Ngetes dhewe, ngetes awake Pun ngoten iku lho. Mboten kok Oh, uh, alah pengen ngalahne nafsu temenan lho, nyuwun sewu, bab nafsu. Niki mengke dereng para bapak, para sederek jurus-jurus yang secara formal didhawuhne wonten kitabe, mulane setunggal bitaubat, nomor kalih bitalqin isih lailaha illallah, sing nomor 3 bisuluk Asuluk ala thariqah tsalaafiyah. Telu niku jurus sing secara formal sing kangge ngalahne nafsu. Tobat. Nomor loro talqinu syahadat laa ilaaha illallah. Wong sing beat laa ilaaha illallah jenenge wong mlebu tarekat wis Nomor 3 asuluk bi thariqah menempuh Nglakoni nerakne lelakoni para sahabat rikala dibimbing langsung dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun jelentrae diri diri e eh, biat bener biat sak fiturute dos bundi insyaallah dipun waos benjing sonten utai wakdal wakdal liu uh, wakdal wakdal lintu mugi mugi wonten barokah maslah manfaat lan akhirat ah, Allahumma salli wa salli mabarik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin bismillahirrahmanirrahim Allahumma yasir lana umurona ma'arrahati liqulubina wa danina wa salamati wal afiyati fi dini wa dunyana wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa wa salam walhamdulillahi